Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapangaken nami kula Ira Dian Lestari, kelas 11 jurusan Rekayasa Perangkat Lunak wonten ing SMK Negeri 1 Wonosobo. Alamat griya kula wonten ing Dusun Jelamperang, Desa Simbang, Kecamatan Kalikajar, Kabupaten Wonosobo. Kaluwihan saking diri kula inggih menika saged damel lan ngolah database wonten ing MySQL. Kula ugi remen dados editor video. Editor video menika kadosta ngedit-ngedit video tugas. Kekirangan saking diri kula inggih menika kirang paham babagan coding. Ananging kekirangan menika saged kula imbangi kaliyan kaluwihan kula. Ancaman saking diri kula inggih menika kadangkala kirang paham kalian materi utawi tugas. Dados kula betahaken tiyang ingkang saged mangertosi ulang. Tikane diri kula inggih menika seneng guyon lan damel suasana luwih ceria. Menika personal branding saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.